Ayo, di Pandhawa. Durung nganti tumapak perang Bratayuda, Pandhawa kudu wis ngatang-atang dadi batang. Piye? Pandhawa kudu ngatang-atang dadi batang. Kaya aja meparangi karping Bathara Kala. Yen kowe wani meparangi karping Bathara Kala tak sampurnake sisan mati dening wisang kene kowe. Mungsuh pusakaku gada inten ora njer babah depani lemah aja duntang wisanggeni nek ora tak gawe reka daya ora bakal rampung perkara iki lan ora bakal iso gampang mateni berarti durga tak gawe ne reka daya legane atiku. Di cara mengkene Biung Durga ora ngerti sapa sejatine aku. Oh Biung, Biung Durga, Biung Durga aku tulungana Biung. Batobat Kala, kowe kena ngapa Kala? Ibu yang ger. Mati aku Batobat. Ono, mangadine weh ono sasmintaning sun jagat wasisaning Upadara. Sanget ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene sanggihanipun para sepuh sampun keparengan jeneng lenggah madaning datur ya negari Ngastina. Paman Hari Sengguni, Eyang Mahatma Resi Wara Bisma, Bapa Penemban Durna, Rama Prabu Salya ing Mandaraka, Kakang Prabu Ngawangga, Niwasanggyaning kadang-kadang kula, Sata Kurawa sedaya jangkep. Sampun sami mapan wonten telenging Datulaya. Ing pangangkah nedya midhangetaken sabdanipun ingkang putra miwah nalindraning Ngastina Prabu Duryudana. Nanging kiwa semanten sengkeling manah kula. Boten kadosa dinten sak mangke. Ngibaratipun Sang Hyang Surya ingkang kapepetan wujudipun mendung peteng satemah boten saged sumunar. Jibek bebeking manahipun ingkang wayah ing Ngastina Kanjeng Hyang. Namung cengandika Kanjeng Hyang menapa dados Surya pepajari manahipun Duryudana. Dinten samangke kula aturi paring dawuh. Menggah kados pun dianggen kula merenahaken dhateng manah kula menika Kanjeng Hyang. Kanjeng Yang Mahatma Resi Wara Bisma. Ong, Mas Tunama Sidam. Sekaring Bawana Langgeng. Utu, wonten timbalane kadhawuh. Kosek to. Durung-durung wasana timbalaning Putu Prabu ingkang paring dawuh Kanjeng Yang. Amung jangan tiko Kanjeng Yang Mahatma Resi Wara Bisma ingkang saged merenahaken manahipun ingkang wayah pun Duryudana. Nuwun sewu. Dodok seleng perkara menyang endi lan apa ingkang kapenggali dening Putu Prabu Ngastina. Dutaning Pandhawa ingkang sampun marambah kaping kalih setunggal Kanjeng Pamaning Pancala. Minangka dados utusaning para Pandhawa nedya nyuwun wangsuling negari Ngastina Ngendra Prasta tuwin sajajanipun. Gagar wigar tanantuk karya. Angga kalih Kanjeng Bibi Kunti Tali Brata semanten ugi rawuh wonten negari Ngastina. Minangka wakiling para kadang-kadang kula para Pandhawa ugi gagar wigar boten antuk karya anggenipun badhe angrebat negari Ngastina lan Ngendra Prasta sajajanipun. Duta kalih cacahipun menika pangraos kula sampun nyaketaken lampahanipun Duryudana sak kadang-kadian para Sata Kurawa kedah manjing wonten telenging perang ageng ing sinebat Barata Yuda Jaya Binangun. Lho la iya. Mesthine ngono. Turtapane ing ngetal kondo ngawruhi marang apa ingkang kelakon ana negara Ngastina. Nalindra ing Pancala Prabu Drupada nalika prapta ana ing negara Ngastina
ora montro-montro sipating Nalindro, malah sira Putu Prabu nggone ngacaran rawuh Nalindro ing pancela persasat kaya ngadepi wong papa Riman Ngulandara. Angka loro tekane Kunthi menangka duta pengawakan ing putuku Pandhawa, kepengin jabel Ngastina lan sak jajane. Ewadene Kunthi ingkang mestine sira junjung drajate jer kuwi uga ibumu. Kuwi garwane ya kuwi si Pandhu Dewayana, ateges kuwi isih ibumu dhewe parandene. Mbok anggap kaya wong ngemis, mbok anggap kaya wong jejaluk ana negara Ngastina, wekasan ora kuat nandang apa ingkang sira aturake marang bibekmu Kunthi. Trimo mingarsa ke negara Ngastina bali marang negara ing Wirata. Utuh wonten dawuh. Lelakon ingkang wis marambah makaping-kaping mau dadi pratandha puniyang isa nekseni lamun Putu Prabu Ngastina kuwi cukeng pendhawane adreng. Yen sing siji cukeng sing siji adreng menyang ngendi parane, tan wurunga mesti bakal dadi dardah, dadi panca bakah. Yen to kateman kaya mengkono mara to coba pitungen. Bakal pira kae wong kang padha dadi korban. Orang ngerti kentang ki mboning lakon pojok lereting kahanan padha kasemyok ing ngaradan jroning peperangan. Bakal pira kae wong kang padha dadi waranda mergo ditinggal mati marang guru lakine. Bakal pira kae para prajurit ing ora ngerti marang dodhok seleng perkara mung dadi korban awit mbelani marang Putu Prabu Ngastina. Mula to gandeng wektu dina iki isih ana kaludangan ingkang mirunggan sarta isih ana wektu ingkang prayoga. Putu, entuke apa to? Terus oleh-olehmu apa yen to nganti Putu Prabu kuwi gegeki negara Ngastina? Putu Prabu nguasani Ngastina kuwi wis pirang puluh taun. Upama wis ngrasake kamukten, upama wis ngrasake seneng dadi ratu, mesthine wis wancine Pandhawa iki kudu ngrasake kamukten negara Ngastina. Kanthi kaya mengkono bakal tinuwak peperangan gedhe kang winastan Bratayuda. Pune yang dhewe ora bakal nyumurupi muncrating marus ingkang metu saka dadane putu-putuku dhewe. Inggih. Mula Kang Sangga kuwi, Nger. Isih padhang rembulane isih jembar kalangane iki isih ana wektu ingkang prayoga. Ayo to. Ndak gandeng tanganmu loro, ndak rukunake marang para Pandhawa. Ngastina iki balikno ingkang separuh marang panguasaning para Pandhawa dene Ngendra Prastha ingkang mesthine dadi panguwasaning para Pandhawa balekno wutuh marang para Pandhawa. Kanthi cara mengkono kabeh dardah ingkang bakal lumakon ing Tegal Kurukasitra bakal tinuwak kanthi sarana rukuning Pandhawa lan Kurawa wektu dina iki sisihna rasa gething keburu sengitmu marang para Pandhawa manunggal tetunggalan supaya sing tuwa-tuwa padha marem, sing tuwa-tuwa padha seneng, nyawang anak pudune padha rukun. Duryudana, lonten paring dawuh. Apa kang dadi ature Puneyang iki? Sayekti tukul saka lahir batin ing Puneyang. Aku ra ndene wiat apa-apa. Ora jeneng Bisma mbilani marang para Pandhawa. Bisma ngiwakake marang para Kurawa, kabeh putuku. Kaya ngapa bombong atiku yen to nyumurpi marang putu-putuku padha rukun. Duryudana, ayo ndak kanthi prabeng negara Wirata. Ndak gathukake marang Yudhistira lan sak kadang kadiane. Aku duwe panyokra bawa. Yen to Pandhawa bakal nampa rawing Nalindra Ngastina kanthi lega legawaning penggalih kaki Prabu Duryudana. Matur sembah nuwun. Riyang. Dene jangan diko Kanjeng yang sampun paring kali damar tumrap manahipun ing wayahe Ngastina. Mung tak anti pangandikaning Putu Prabu kepiye munggo penemunipun yang iki mau ndok tampa apa ora nggir? Nyuwun pamunten. Kadhaipun para pinisepuh, para punggawa, miwah para nayaka wonten ing padhaning kerembagan menika kedah gadhahi pemanggih setunggal lan setunggalipun sampun antos kinten ingkang sedaya sami lenggah kula kiwaaken kula namung anggega tuwinandhar pangandikanipun Kanjeng Hyang ingkang mekaten dinakwa Nalindra Ngastina menika boten adil dhateng sedaya nayaka ing sami lenggah wonten ing datul negari Ngastina. Mula Kanjeng Hyang dinten samangke kula suwun kendel sawetawis sumene ingkang sawetawis kula badhe andangu dhateng Paman Harya Sengkuni. Paman wonten dawuh nggih. Menggah pemanggihipun Paman kula sejenar kados pundi? Nuwun sewu. Panjenengan menika Nalindra Gung Binathara. Jagat menika ngantos keberbeken dhateng umandhangipun Nalindra Ngastina. Menawi ngantos paduka rawuh wonten negari Wirata manunggal kan para Pandhawa. Nuwun sewu.
lajeng sak mangke derajat win martabatipun Alindra Ngastina menika dipun doko undi kula badhe nyuwun periksa. Ing atasipun duta kaping kalih ingkang sampun rawuh wonten garing sina kemawon panjenengan mboten nampi kanthi lega-legawaning penggalih ateges tumrap ingkang bapa ing kepatihan menika sampun cocok kula sampun matuk tuwin kula sampun rujuk. Negari Ngastina menika ingkang gadhahi pangwaos jengandika anak Prabu Ngastina. Ngendra Prasta sak jajanipun menika kinukup dening Alindra Ngastina duk nalika Pandhawa kawon sesukan dadu tegesipun menika kagunganipun anak Prabu Ngastina. Menawi Pandhawa badhe nyuwun wangsulipun Ngendra Prasta sak jajanipun tuwin Ngastina sak sigar semangka. Nyuwun pangapunten nggih. Wonten tetembungan sedumuk bathuk senyari bumi. Nadya namung sedumuk jembaring bathuk. Nadya namung sak nyari jembaring bumi. Kedah dipun totoi muncrating marus pecating nyawa menika watak satriya. Monggo Alindra Ngastina menika sampun kondang kaluka nadyan Alindra nanging jiwanipun satriya. Menapa badhe cinacating jagat pinaya ing sesami menawi jengandika tumunten tindak dhateng negari Wirata pasrah bongko anegari Ngastina. Jagat menika sami nyoraki dhateng paduka anak Prabu Ngastina nggir menggah mekaten aturipun ingkang bapa ing kepatihan lepat diagung pangaksami. Matur sembah, saya nuwun. Paman kula sedhenar. Menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula timbang, kula nok ngestaken dawuh. Bawa duno. Enten dawuh, Ger. Bawa duno gadah mangke menapa? Oh, kandhak blek kuduk suaru gembel. Samarante, samarante hawela, hawela. Nuwun sewu, Ger. Menawi ke bapak saka lima ora ditebih pamanggihipun kan Sang Mahatma Resi Warabisma kuwi Adipati Arya Sengkuni. Leres ngendikanipun Adipati Arya Sengkuni menawi jengandika anak Prabu menika tumuntun terdak dhateng negari Wirata, pasrah negari Ngendra Prasta, tuwin negari Ngastina ingkang sepalih. Menika ateges panjenengan menika boten ngreksa dhateng derajatipun Alindra Ngastina. Menika kula matuk, menika kula cocok, tuwin pengendikanipun Sang Mahatma Resi Warabisma. Akhiripun paring pangandikan, piyambakipun menika pinisepuh. Ing anamipun tiyang sepuh menika sageta nyuwurupi dhateng putra wayahipun menika tansah gesang atut runtut matsinamatan. Menika ugi leres jereng tiyang sepuh pundi ingkang boten kepingin nyawang anak putunipun sami boten regejegan utawi sami regejegan. Inggih. Menika ugi cocok. Namung nuwun sewu menawi ingkang bapa ing Sukalima radi benten pemanggih. Radi benten pemanggih kados pundi? Kula menika apal kan watak wantunipun anak-anak kula Pandhawa kok nggih. Kula menika apal. Punta Dewa menika watakipun kados pundi? Werkudara menika pambekanipun kados pundi? Janaka nekula Sedewa menika watakipun kados pundi? Menika sampun rinegem wonten astanipun ingkang bapa ing Sukalima. Dherek panjenengan pirsa piyambak, Pandhawa menika nate suwita dhateng ing bapa ing Sukalima. Mila mboten aneh menawi kula menika ngertos dhateng watak wantunipun anak-anak kula para Pandhawa. Ih, bawa duno. Isa lajengipun kados pundi? Ah, kanthi cara ingkang mekaten menika, Pandhawa menika nggadahi watak ikhlas. Pandhawa menika nggadahi watak ikhlas, sabar. Tuwin narimah menapa ingkang dumadi wonten gesangipun para Pandhawa. Tegesipun kados pundi? Pandhawa menika nggadahi watak ikhlas ateges menawi badhe anuwak dhateng perangan Bratayuda menika kala wau, menawi padu anak Prabu maringaken boten ketang sekedhik negari Ngastina dhateng panguwasipun para Pandhawa, kula kinten Pandhawa menika sampun nampi kok, Nden. Sampun nampi boten badhe runtik manahipun. Menawi paduka awal maringaken sak sepalih negari Ngastina inggih sak pro sekawan. Menawi panjenengan tasih awal maringaken sak pro sekawan, inggih sak pro 8, menawi tasih awal sak pro 16, menawi tasih awal sak pro 30 kali. Menika Pandhawa tertentu nampi, Pandhawa tertentu nampi. Kula saged matur kados mekaten amargi kula sampun matur ing ngajeng kula menika ngertos dhateng pambekanipun para Pandhawa. Waton panjenengan ikhlas maringaken Ngendra Prasta sak jajanipun dhateng pangawasipun para Pandhawa sekedhik negari Ngastina. Kula kinten menika dados rono anuwak badhe tumadosipun perang ageng Bratayuda nggih. Nggih. Matur nuwun. Rama Mandaraka wonten dawuh. Rama Prabu paring dawuh menapa? Kula tenggo sabda pangandhanipun Rama Prabu Mandaraka. Nuwun sewu nggih. Menawi dipun ilani kula mboten badhe matur menapa-menapa. Jer menika pangwaosipun wonten paduka anak kula mantu ing Gustina anak Prabu Duryudana. Mboten. Rama Mandaraka kedah paring dawuh. Kula tenggo dawuhipun Rama Mandaraka. Sampun dipun parengaken kula sewanggaken. Matur nuwun. Nanging nuwun sewu. Menawi atur kula ing menika mangke wonten piranganipun priyagung-priyagung ingkang boten cocok kuwi boten matuk kalian menapa ing sampun laturaken. Kula suwun sampun ngantos nyentulani rembagipun salya amargi atur kula menika netepi dhateng darmaning wong tuwa. Nggih.
kula cocok. Kula gathuk kan pamanggipun Sang Mahatmur Siwara Bisma. Tiang sepuh pundi ingin boten kepingin nyumurpi anak putunipun sami rukun. Kula kinten boten wonten sak jagat menika sami gegadang putra wayahipun saged gesang madsinamagan. Sami nggih. Sami kalian kula. Kula menika rinten dalu tansah manekung dhateng panguwasaning dat Kang Murweng dat. Kula menika rina wengi tansah nyuwun dhateng panguwasanipun Gusti Ngakarya jagat besok kapan to Prabu Salya menika nyumurupi anak-anak kula Kurawa lan prunan-prunan kula Pandhawa menika sami rukun. Ewadene ngantos dumugi sepriki menika dereng dipun udaneni dening panguwasaning dat Kang Murweng dat. Ning boten menapa-menapa sing jeneng menungsa menika dipun wenangaken budi daya. Upama pambudi dening menungsa menika dereng pikantuk penganing Sang Hyang Maha Tunggal menika tebes uripe Salya menika durung patiya katrima wonten panguwasanipun Jagat Kang Murweng dat. Iye. Lajo samangke kula badhe atur. Gandheng atur kula utawi donga kula ingkang kunjuk dhateng panguwasaning Gusti menika dereng dipun udani dening dewa paripaksa kula ingkang ngurbanaken dhateng awak kula piyambak. Tegesipun kados pundi? Kula ingkang badhe ngurbanaken dhateng awak kula piyambak kanthi srana menawi jengandiku anak Prabu menika nyuwun panglimbangipun ingkang Rama ing Mandaraka Prabu Salya Rama kados pundi kendhalipun Rama Prabu Salya ing Mandaraka kula matur cetha ning ampun kaget pangandhalipun Kanjeng Rama ing Mandaraka kados pundi negaring Astina menika mboten sah diprail-prail dipara separo diprapat sakpro 8 sakpro 16 sakpro 32 ning kula nyuwun Astina menika mangparingke wutuh karo Pandhawa mang paringke wutuh karo Pandhawa. Ngendro praso sak jajane mang paringke karo para Pandhawa. Ora usah dadak diprail-prail. Sampeyan ora usah dadak tekan negara Wirata, Pandhawa kon tekan Ngastina. Kula kinten Pandhawa mboten badhe nyawang babagan derajat lan pangkat. Pandhawa mesti dumugi wonten negari Ngastina. Sak sampunipun utusanipun Pandhawa menika dumugi wonten negari Ngastina, lajeng tumunten anak Prabu Ngastina paring dawuh. Ngastina sak jajane ngendro prasto sak jajane dipun paringaken dhateng panguwaosipun Pandhawa. Ngaten menika. Nggih. Nggih. Nggih pripun? Radi bingung manah kula. Ampun bingung. Ampun bingung. Menawi wonten pandangan kula aturi paring dawuh. Upami wonten legetaning penggalih paduka anak Prabu Ngastina menika wonten pandangan. Lho, Rama Prabu Salya kok ngendikanipun kados mekaten? Dipun dawuhaken nggih, dipun dawuhaken supados kula menika badhe saged ngaturaken dasar-dasare apa ta kok Salya wani matur kaya mengkono. Nggih. Kersanipun Prabu Salya menika kados pundi Rama dene kula kedah maringaken Ngastina sak jajane, Ngendro Prasta sak jajane dhateng panguwasipun para Pandhawa. Ngaten. Mula kula matur kanen anak Prabu Ngastina, sareng donga kula menika dereng dijabahi dening sing gawe jagat, kula kudu ngorbanke uripe Salya sranane Ngastina mang paringke Pandhawa, Ngendro Prasta mang paringke Pandhawa. Menawi anak Prabu Duryudana menika bingung badhe mapan wonten ing pundi, lenggah wonten ing pundi, Ngastina Ngendro Prasta mang paringke Pandhawa esuk sore kula lengser ke Prabun. Sore Ngastina Ngendro Prasta mang paringke para Pandhawa, esuk Salya lengser ke Prabun. Mandaraka kula aturi ngagem, sawetahipun kula aturi ngagem. Kula tak golek papan sing sepi, kula tak dadi brahmana, merga urip kula wis tuwa nggih. Lo namit pasang Kalimantabel tina beno ini lo duni demawain lawang tuang, yayi. Paripaksa ingin ngorokai ngawonggo, sumaloneng badi unjuk atur ngesok pada yayi Prabu Ngastina. Kakang Prabu Karno yang ngawonggo. Badi wonten panganti kau menopo. Yayi, nyun pangapunten. Sarang kata yang moro binis poin sami paring dawo. Kados to Sang Mahatmur Siwara Bisma paring dawo bila pada yayi Prabu badi kakanti sowan dateng negaring Wirata. Menikau kulo mboten cocok. Aturipun Bapa Durna bilih negaring Ngastina menika dipun prail-prail menika kula mboten matok miwah nuwun sewu pangandhanipun Kanjeng Rama ing Mandaraka inggihipun paring dawuh. Bilih negaring Ngastina lan Ngendro Prasta sak jajanipun menika badhe kaparingaken dhateng para Pandhawa tuwin Rama Prabu Salya badhe ngekrasaken negari Mandaraka kinarya mukti kadang-kadang para kulawasa ta kula menika nuwun pangapunten. Kejawi kula mboten cocok menika nuwun sewu tembung sing ayawara, tembung sing ayawara. Menapa ta sababipun kula saged matur mekaten nuwun mangapunten lho. Rama Prabu Salya menika anggenipun lenggah dampar negaring Mandaraka menika sampun mataun-taun, sampun mataun-taun. Lah kok badhe nuwak perang ageng Bratayuda kemawon dadak piyambakipun mentala masrahaken negari dhateng putra mantunipun piyambak menika Yai Prabu Duryudana.
Nuwun sewu. Sareng kula petang-petang jebul pinanggihipun wonten ing mriki saged dipun dumuk legetaning penggalih Rama Prabu saya dateng para sata kula menika sak menika saya ketok, saya ngegla, saya cetha. Anggenipun dedheku wonten negari Sira menika namung lair. Nanging batin jebul ndedhepel dateng para Pandhawa menika cetha. Buktinipun ing ngantosipun badhe nuwak peperangan kemawon piyambakipun mentala maringaken negari dhateng Pandhawa Yai Prabu. Menika menawi panjenenganipun menika mboten ngeman dhateng para Pandhawa tangeh lamun saged kelampahan. Mila Yayi, benjang malih menawi ngaturi para sepuh menika kedah dipun teliti, benjang malih menawi ngaturi para sepuh menika kedah dipun petang. Pinisepuh ingkang menika lair batin kula mboten anggenipun nyengkuyung dhateng Yai Prabu Dirudana. Ingkang menika lair batin kula mboten anggenipun nyengkuyung dhateng Yai Prabu Dirudana. Samun ngantos sedaya dipun gebyah uyah. Lerekipun namung kados pekaten menika jebul pinanggihipun madhega menika ngrawuhaken wong tuwa. Ning jebul piyambakipun menika mboten lair batin anggenipun ndeble-ble wonten negaring Sthina. Batine ketok banget anggenipun nyingkepi ngemuli dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa Yayi. Bathara ya jagat pangestunggal. Waduh, waduh, piye. Upama aku iki wong ora tetep tanggo-tanggon lair batinku, mesti aku wis ora eling ana ing parapatan agung negara Ngastina. Lah kok jebul asmane ngalindring mandara kok dicecamah dening menungsa sing kurang tata. Mongko iki yen dipitung mantuku dhewe. Lah kok jebul mentala ngorek-orek beset raine maratuane dhewe iki nek ora menungsa keparat ora bakal kelakon tak kandhani. Kula Prabu Ladremut mangrimin nggih, mangrimin. Mboten lega rasane manah kula menawi mboten ngababahi dhateng menungsa ingkang mirang tata menika. Eh, Karno. Karno. Bagus kowe. Wong sak jagat pancen padha ngundangake marang Narpati Basukarno Nalindra ingkang sekti kalintang jayaning perang. Nalindra ingkang perang ora tau kalah, Nalindra ingkang pancen kondang kaluka jagat nganti kebrebeken marang kumandang kasekten ing Prabu Basukarno. Ning apa menungsa sing duwe kasekten terus ora ngerti tata krama karo wong tuwa ngono kuwi wangun? Ya, wangun. Aku iki maratuamu, no, Karno. Kowe entuk anakku Surti kanthi biyen mergo nalika semana yen to aku ora ngeparengake ora kelakon boyong anakku Surti kanthi. Aku iki dadi maratuamu urung tau nampa punjungane anak mantu pendak dina nombok uripmu aku bendina tak kandhani. Pendak dina aku nombok uripmu pamriku ora piye-piye. Aku mung titip daging stampel gedhe setetes. Sarta kowe ngerti ya, kowe ngerti gundi tata krama karo Prabu Salya. Ning temune wiwit biyen tekan saiki kowe nyembah karo aku ya durung. Kowe ngaturke bekti karo Salya ya ora, malah pendak-pendak anggrene ning parapatan agung negara Ngastina kowe mesti natoni maratuamu kuwi wis bola-bali tak kandhani. Lah kok dadi saiki malah tok tambahi. Rama Prabu sekedap nggih, sekedap. Kula terus sabar. Menawi dereng tutuk kanggen kula ngedalaken atur kula dhateng anak kula mantu ing ngawongga menika dereng lega raos ing manah kula nanging menika wonten parapatan agung nggih kula ngertos mboten sah kula dipun nematakan jer kula sampun Pak ngertos bilih menika parapatan agung. Ayo kowe kok ngarani aku kuwi lair ning Ngastina batin ning Pandhawa dasarmu apa aku tak takon. Kowe kok ngarani aku kuwi lair ning Ngastina batin ning Pandhawa dasarmu apa aku tak takon. Saiki aku tak takon karo kowe gagah wangsulana pitakon kanthi pertitis. Aku tak takon karo kowe gage wangsulana pitakon ning Salya kanthi pertitis nek ning wong tuwa sing kepengin rukunke anak-anake kanthi aku notohke negaraku. Kuwi kok diluputke kuwi apa menungsa kuwi ora kepanjingane iblis ya? Apa menungsa kuwi ora kepanjingane iblis? Aku ki pengin Pandhawa rukun karo Kurawa. Aku pengin Ngastina iki aja dadi regejegan. Nanti aku notohake negaraku supaya diagem dening anakku Prabu Duryudana. Lah kok mbok luputke bangsat elek keparat. Menungso ora tatanan. Saiki coba. Yen perang Bratayuda kuwi dadi aku tak takon karo kowe. Yen perang Bratayuda kuwi dadi terus kowe dadi senopati apa kira-kira kowe iso menang karo Pandhawa? Iya. Apa kira-kira kowe iso menang karo Pandhawa?
Kowe wani apa karo Puntadewa? Kowe wani karo Werkudara? Kowe wani karo Janaka? Kowe wani karo Nekrasdewa? Kowe iki karo Petruk kowe kalah kok. Kok dadak sumbarmu kaya ngono? Ping pindho tok kowe duyuhi Petruk. Apa dikira aku ora ndelok? Aku ngerti Karno. Rumangsamu. Lah kok dadi kaya ngono? Gonmu ngatur marang sang anak Prabu Duryudana banget-banget gonmu ngias marang Prabu Salya. Kowe wani perang Bratayuda kuwi sing tok nggugodo mung senjata Kunta, ya ora, senjata Kunta. Senjata Kunta paringane Bathara Surya. Ha to? Senjata Kunta paringane dewa sing gonmu njaluk sarta gonmu entuk sarana kowe ngapusi karo para Jawata. Yen kowe ora ngapusi karo para dewa kowe ora entuk pusaka. Yen kowe ora entuk pusaka, omonganmu ora gedhe-gedhe ngene iki Karna. Wah. Wah. Bejo aku iki wis tuwa. Yen aku iki durung tuwa, aku isih nem kaya kowe, kowe tak jiangkah, tak jak adu arep karo aku. Tak tantang nyododo ndidodo. Wani apa kowe karo aku? Aja ming nyuwara tok. Aja ming paitan swara ning jagat iki ewon ning menungsa sing ming paitan swara. Nene adu arep clingak-clinguk kaya tikus dapure. Ayo nek pancen kowe wani aja ming nyuwara tok. Nek pancen wani kowe aja ming nyuwara tok. Saiki ngene, kowe tak tantang ijen kok dijen karo Salya. Nadyan Salya iki wis tuwa, kempong pira jambulwanen persasat aku ngadeg ora jejeg yen ora tinuwak dening jagak. Lan ora tinuwak dening teken. Nanging ku mlawe ning tanganing Prabu Salya, iki nek nyampluk praipanmu, sirahmu ora sigar dadi papat, aku meguru karo kowe. Jajal apa piye? Ya ngono apa piye? Jajal apa piye Karna? Aja meneng wae, wangsulana, wangsulana Nalindra ing Mandaraka. Madaning Paswaka negari Ngastina. Sedaya kaperbawan dukaning naka ing Mandaraka Sang Prabu Salya kawan ingkang putra Nalindring Awangga Sang Prabu Karna Basusena. Nadan gegodongan tanah ngobah samirana dadar mampah dadak sakoleng mangke kapireng gedhering jaba. Kacarita sami alok bilih wonten rata ingkang mandhap wonten ing alun-alun negari Ngastina kacihna nata ing Darawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Nalika semanten dadya jalaran Sang Prabu Karna anggenipun sumirih saking pasiwakan. Ing pengajap arsa mapakaken nata ing Darawati parandene sengaji bablas kondol wonten negari Kawangga. Anugrah ingkang saking kagiat raos sing manahipun ingkang Rayeng Ngastina. Kula Prabu sarawuh paduka kula ngaturaken pasegan kunjuk sandhapada paduka Kula Prabu Darawati. Yai. Kula tampi karya bombong raos sing manahipun ing neraka ing Dwaraka. Udyastawanipun ing neraka mugi kunjuk ngersa paduka Yai Prabu kagang kula Ngastina, Yai Prabu Duryudana. Lho pundi nggo jimat Dayanono ing kasantosan. Mugi kasekjana anggen jengan dika lenggah. Inggih, sampun mboten kirang prayogi. Sinuwun ngaturan karaharjan rawuhipun. Pamanarya Sengkuni wilujeng niring sambikala. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Inggih, paman sampun mboten kirang prayogi. Kaki Prabu Darawati katuran karaharjan nggih. Ih Rama Prabu ing Mandaraka wilujeng sowan kula Rama bekti kula kunjuk. Ih kula tampi dawuh sami-sami. Putu Odo kandir harjo sak praptaniro utu Prabu ing Darawati Kanjeng Eyang tansah pinanyani kawidadan kemarin kula ngaturaken sungkem kula ngatur ngersa paduka Kanjeng Eyang ngetal kondo. Iya iya Kresna ndak tampa ora liwat pangestu ning pun Eyang Tampanana kula pun dinggo jimat paribe dayana ning kasantosan. Oh anak Prabu Darawati winantu ing suka basuki ngger bapa penemban suka limo winantu ing karaharjan sowan kula bekti kula kunjuk bapa. Oh inggih inggih kula tampi dawuh sami-sami ngger anak Prabu Darawati. Bapa Prabu
sasamune kula Kanjeng Langkung Prayogi. Mugi keparenga kula badhe nyuwun dawuh. Menggah menapa to wigatosipun Dhirejeng Andika Kanjeng Koko Prabu keparang rawuh wonten negari Ngastina. Mongko mboten cecala ingkang saderengipun Koko Prabu Ndarawati. Yayi, kula wonten timbalan ing dawuh. Inggih wale-wale menapa? Sawanipun ing Roko Ndarawati wonten negari Ngastina menika mboten kok saking pikajengan kula piyambak namung kula menika menika dados dapur wakilipun kadang-kadang kula para Pandhawa njihaken negari Ngastina Indraprasta lan sak jajanipun. Anggenipun sampun para Pandhawa nglampahi inggih menika lampah buangan wonten ing wana Kamiyaka 12 taun pranyata sampun pundhat. Tuwin sesingon wonten negari Wirata kang pranyata mboten kadenangan dening para Pandhawa. Kurawa ing mekaten paukuman ing kelinampan dening para Pandhawa sampun pundhat. Jumbo kalian tapa astanipun Madukaya Yai Prabu Duryudana wonten ing nawala perjanjen menawi para Pandhawa sampun kelampahan nglampahi paukuman 13 warsa wonten ing wana Kamiyaka 12 warsa tuwin wonten ing negari Wirata setunggal warsa sakmangke sampun paripurna ingkang raka ingkang kajibah nanjehaken kados pundi mungguh suraosipun layang pikekah bilih Madukaya Yai Prabu badhe angundhuraken negari Indraprasta sak jajanipun dateng pawaosipun para Pandhawa yayi. Odong sutaning garing noteng astro Prabu Duryudana. Dadak sakoleng mangkin yang tansah midhangetaken wonten ing sak lebeting kedaton. Nenggih garwa. Garwa ing astro garwaning sang Prabu Dastarata. Ingkang ibu nenggih sang Dewi Gendari. Dupi ngawuning alirawi ponota agung ing Ndarawati sigro sigro hamawa kita. Medal wonten ing Datuloyo. Ngurungkapi pepadan ingkang putra. Sarwi angrimo dhateng putra Prabu Duryudana mangkana pangudhas marani Patoben Tobat Duryudana Duryudana petungen dhisik ya nggih. Kanjeng ibu ingkang rawuh. Nggih, anakku Cah Bagus Duryudana. Ngemban dawuh timbalane wong atuamu ya kuwi. Kakang Adipati Dastarastra ya Sudarmamu. Ing nalika semana paring dawuh kelawan aku ya ibumu supaya aku ingkang rimo kelawan sira nggih anakku Cah Bagus. Supaya aja nganti ana dardah jroning Tegal Guru Kasetra ngemano marang uripe adi-adimu para Sata Kurawa. Yen nganti kelakon bakal mawan marang para Pandhawa tan wurung adi-adimu bakal mati si Odro ning Tegal Guru Kasetra mula tampanen ya nggih tampanen namala pikukuh saka sinuwun Prabu Ndarawati supaya aja mbok kuwi negara Ngastina apike urip rukun bebarengan kawan kadang-kadangmu para Pandhawa ya nggih Duryudana Duryudana. Kula ora kepengin gawe kagul wong tuwa kula. Kula ora kepengin gawe kagul kogelan penggali Kanjeng Ibu. Dinten samangke Koko Prabu Ndarawati kula aturi nekseni negari Ngastina. Kula aturaken dhateng para Pandhawa Indraprasta sajajanipun kula aturaken dhateng para Pandhawa. Yayi, para jawate ning sami tunggal rata kaneng ngroke Ndarawati dados paseksen lho yayi. Dayang pak pong bobolong kali cede sama sing gawe angger Duryudana syukur namun kita wis legawa bakal maringake negara Ngastina kelawan Indraprasta sak jajane marang panguasaning para Pandhawa kang mangkono bakal tinuwak perang gedhe Bratayuda ora bakal lakon mergo kita wis legawa maringake negara marang para Pandhawa wis nggih karya Basuki padha sawejagong ingkang padha rukun ingkang padha tentrem ulun kondur makayangan ya nggih. Manaipun ing Roko Ndarawati tanpa pepindhan. Mbok menawi mboten namung kula, Yayi, sedaya para priyagung pinisepuh ing sami lenggah wonten madaring datul ya menika
sedaya sami nguncupaken asta ngunjuk syukur ngersaning Gusti dening Paduka Yayi Prabu sampun kepareng legawa maringaken negari Indraprasta ngastina sak jajaripun dumateng panguwasipun para Pandhawa ing mekaten supados sageta katandha buktinipun monggo kula aturi anampi wujuding nawala pikekah perjanjian badhe kula aturaken dhateng para Pandhawa Yayi. Sampeyan omong riwun. Sampeyan kondo piye? Kula balekke negara Ngastina lan Indraprasta munggu nglegani penggalihe Kanjeng Ibu. Kanjeng Ibu wis ora ana. Dewane wis do minggat. Ngastina Indraprasta bali panguwasaning para Pandhawa nes glinding ndase Duryudana. Duryudana, ratu kok mencela-mencela guneme piye? Kaya banyu tu mumpang godhong sentri. Ingin sekawit kowe menehake Indraprasta mesti marang panguwasaning para Pandhawa. Lah kok bareng dewane wis ora ana. Ibumu Gendari wis ora ana, kowe nawala pikukuh mbok suwek-suwek mbok sebar ning Gatholoyo. Malah ucapmu ingkang larang dhewe nganti kewetu jroning pangendikaning Putu Prabu Ngastina. Yen Ngastina bali marang panguwasaning para Pandhawa, yen to wis glundung sirahe Duryudana. Nger Putu, aku nekseni Duryudana. Nuwun sewu, Nger, nuwun sewu. Mugi kajabela pangandika paduka ing kados mekaten menika. Ngantos Sang Watara Siwara Bisma paring dawuh bilih dados paseksen ngendikanipun anak Prabu Duryudana. Oh, Nger. Panjenengan preso piyambak? Bilih Sang Watara Siwara Bisma menika setunggiling pandhita ing dening nate klepetan ing dedosan. Menawi sampun purun ngupata jagat menika tertentu badhe mudaneni upatanipun Sang Watara Siwara Bisma. Menapa inggih badhe kelampah mekaten bencangipun, Nger? Kula ora bakal wedi karo sumpahe sapa-sapa. Pun dadi anteping Duryudana. Wis dadi anteping Duryudana baline Ngastina lan Indraprasta. Ya wis glundung sirahe Duryudana. Kula wis ngathang-athang dadi bathang Ngastina Ngamarta Mangkukup. Kula ora bakal owel. Yayi. Menawi tenan mekaten sampun mboten sagedipun selaki Bratayuda Jaya Binangun tartentu badhe dados rupak wani jembar wani. Padangane wani petengane apa meneh Kurawa Kurawa sandi ingkang sekawit nggih raja nganti wedi kangiran aja digawe masak nggih mateni Kresna. Kawusa ing mapan wontul ing Datun. Nalika semanten nata Ndrawati ing wis kinaroyok wadyabala, Ngastina miwah wadyabala para sata Kurawa. Den larak wonten ing medal Jawi ngalun-alun negari Ngastina. Yo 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 yo. Aja nganti yo, aja nganti. Badeni, badeni, badeni. Oi! Ayo, cekeli wae, cekeli. Ojo-ojo. Ayo, cekeli, ayo. Mudah jeneng apa? Sabana. Hei, konco aja nganti ucul, aja nganti ucul. Kroyok, kroyok, bondo tangane kerincung sikile. Tugel gulune. Ora peduli dutaning Pandhawa. Iki sing gawe dadaning pasulanyane, kanca aja nganti ucul, sikile, tangane cekeli. Ayo bos sikep bae, sikep bae. Nganti persasat wis ora katon nata Ndrawati kinaryok sangya para wadyabala Ngastina. Ing wis nampi dawuhipun Reki Rama Patih Harya Sengkuni. Miwadatan kantun sangganing para sata Kurawa.
ugi ngeroyok marang noto Ndrawati marandiring mangke sanoto Prabu Sri Bathara Kresna mung kendelan kemawon semu mesem ing Wardaya nalika semanten ana kalodhangan astaning noto Ndrawati srakatan anyenggol bidoring Kyai Kesawa dupi singgol bidoring Kyai Kesawa satemah mekar sarane noto Ndrawati sak gunung telung gunung pitung gunung ngebai jagat geger Sangya Kurawa. Kurawa wong culika. Kowe wani mrawasa dutaning para Pandhawa apa mbok anggap Ratu Ndrawati wong loro saudon telu saurupan. Yen wis kaya ngene sapa sing arep menggak Ratu Ndrawati? Ayo maju bareng tak idak mudhar bareng Kurawa. Dari kula wonten maring kadhawuh Kakang Adipati. Lah kok geger. Iki suarane ngopo? Iki ora ora mangsa rendeng to. Iki ora udu suarane udan to, Kendari? Keninggih sanes. Lah apa suarane ngopo kok ndatu loyo geger, ngalun-alun doting brengok. Dari iki eneng apa? Tuntunen aku tak metu nang alun-alun. Kowe weruh kahanan alun-alun kowe crita karo aku, Dari. Negaraku kena ngopo iki, Kendari? Capat itu nalika semanten Sang Adipati Dastarastra ngungun ning galih mawurahan surak gumuruh madani alun-alun negari Ngastina nalika semanten sigra dawuh kalian Kang Garwa Dewi Kendari kinen niti priksa dhateng kawontenan Praja Ngastina sigra mlipir lumampah anut pinggiring beteng nalika semanten wadyabala kawula Ngastina ingkang wis ngesuk madyaning beteng saya rasa pangasuking para Kurawa miyap para kawula satemah beteng ambruk dawaing beteng ngembruki Sang Adipati Dastarastra miwa Dewi Kendari noyah nayo baskara titi mongso kaya wis telas tulising Adipati Dastarastra pecah sedo kembrukan beteng didak-idak dening para sata Kurawa. Kowe kok malah mandek mangu iki ngopo, Ndari? Pun sewu, saking katahing tiyang
Kakang Adi mati anggen kula lumampah urip pinggiring beteng. Yo, ya wis sakaremu. Sakaremu. Waton tekan gone ndari. Nggih, ngestaken dawuh. Monggo Kakang Adi pati. Ayo, aku tak pengen weruh swasana iki ana apa. Mengko yen wis kowe weruh kowe crita karo aku apa kedadeane ana negara mesti iki ndari. Mawut kawula Ngastina prajurite padha salam tunjang rebut dujung. Kurawa dondelik ora wani karo aku. Bareng tak pikir-pikir sing dadi tok sumbering perkara. Ora liya mung negara Ngastina dadi rebutaning Pandhawa lan Kurawa. Aja nganti dadi dardah ingkang bakal gawe korban pirang-pirang menungsa sing ora salah. Wah, adalah untale negara Ngastina. Eh, adalah aja ngen. Wah, sabar Kresna wae. Kosek ya. Ah, berkencong waru doyong. Pak Pak Pong, Pak Pak Pong, Buk Bolong kali cede sapa sing gawe. Kresna, kita aja banjur ngawu gawar ngawur. Ngastina ingkang ora ngerti apa-apa. Wujuding negara mbok luputake arep mbok untal aja ya nggih aja. Pancen wis pinesthi kodrating Wang Mahanasa, watekaning Duryudana pancen kudu kaya mengkono. Kula ngerti sejatine. Nalika Duryudana ngandhakake yen to negara Ngendraprasta sak jajan lan negara Ngastina bali marang panguwasaning Pandhawa tumuli urun kondur marang Kayiwangan sayekti ulun boya kondur nanging niti priksa kadohan lelakon ing gumadhi negara Ngastina. Lah ora lidak ujaring wong daplok. Duryudana blendra-blendre gunemane kaya banyu tumumpang godhong sintri. Maune menehake negara bareng ulun wis ora ana negara ora diwenehake cukeng atine Duryudana. Mula pancen wis kinodhat dening panguwasaning dat Kamurweng dat ingkang wis nulis marang buku dok sak jarating ilmu toho ya ingkang sinebat buku citapsara pancen Bratayuda kudu dadi nggih Bratayuda kudu dadi lan nek Ngastina tak untal sing dadi jalaran Bratayuda apa coba aku tak takon ora bakal kelakon Bratayuda dumadi mongko Bratayuda kuwi perang-perang suci kuwi perang suci perang luaring punake sapa sing ngile bakal ngulihake sing utang bakal nyaur luaring janji sarta sumpah ana madaning Bratayuda. Lah nek nganti Ngastina tok untal, Ngastina ora ana Bratayuda ora kelakon tegese angkara murka kuwi bakal tumangkal ana ing jagat. Mula racuten, Ger, racuten ngamurkan kita. Kresna aja kaya ngono. Sepinten kalpatan kula nyuwun pangapunten Bu Kulun ya ora dadi ngopo. Kula ora bisa iso nampa bakal dadi kang dadi niat kita duk nalika semana nalika kita isih wujud buta. Wateking buta kuwi pancen betah buteng aniyaya. Mula ora jenemu kal pepuntaning tekad kita bakal nguntal negara Ngastina kuwi pancen ulun wis bisa nampa nanging aja mbok lakoni inggih Bu Kulun. Bratayuda Jaya Pinangan ora bakal bisa dibusek meneh, bakal kelakon mergo Duryudana pancen mukui negara Ngastina.
malah wis sumpah marang jagat saisine bali nang Ngastina marang panguasaning para Pandhawa kudu ditotohi tugeling guluning Sidiridana. Adalah iki pancen dadi pratandha lamun kodrating jagat, kodrating para dewa ingkang mesti nulis ana ing buku Citapsara ora bakal bisa diselaki meneh. Kudu klakon Kresna inggih ngestaken dawuh. Kita bali marang negara Wirata. Pandhawa kinen tata-tata samapta ing gati sawijining diri. Merga ora suwe meneh bakal kawiwitan perang gedhe ing winastan Bratayuda jaya binangun. Inggih ngestaken dawuh. Ulun kondur makayang Kanjeng Kyai. Inggih sembah kula ngendhiraken jengkar paduka ing ngadhi buku kula. Ya ya Kresna ya. Boten pangling paman Sengkuni. Bure Srawa ngger anakku tak goleki nang ndi-ndi. Lah kok ketemu niku nang kene nggih. Delok swasana negara Ngastina. Sampun geger boten kanten-kantenan. Kowe tak omongi ya, Duk, Bure Srawa. Sing tok golo-golo, sing tok gadang-gadang wit biyen tekan saiki wektu dina iki bakal kelakon. Lho, nuwun. Gonmu duwe rasa sengit gething keburu sengit marang menungso Ndwarawati ya kuwi wong garba rujui kang aran Setyaki. Sawangen to. Ngastina geger kaya ngono kok dheweke gedhangkrang sila tumpang ning dhuwur kereta. Apa anggepe iki papan leluhure apa piye? Apa anggepe iki nggone nenek moyange apa piye? Kudune Setyaki kuwi ngerti tata krama. Lah kok tanpa mudhun, tanpa nganggo tata krama. Gedhangkrang tunggu kereta mongko sila tumpang sikile edhek kaya anggepe wong sing wis ampuh-ampuh. Kowe iso mateni Setyaki padha karo nyuda kekuataning para Pandhawa, tegese wis dharma sarta wis ngaturake dharma baktimu marang para Pandhawa, Bure Srawa. Wah, edan. Oh, bungkik. Jarene ora menyang kok kowe ngedangkrang ning dhuwur kereta ora ngerti tata krama. Eh bungkek ketemu karo aku ya. Kakang Bure Srawa ya. Saya tuwa rambutmu wis warna loro. Ning arepa cilik awakmu ketok ototmu le kenceng ngarencang kaya kenceng rumambating gegaleng. Slamet ki. Slamet Kakang Bure Srawa, syukur waras to. Yo waras. Kuwi gatine apa kowe mrepeki karo Setyaki? Aja kaduk ati kajron penampa. Setyaki ana mbaran. Prabdakono ing papan kene mergo aku didhawuhi dening Paman Sengkuni, jarine kowe ngusiri Koko Prabu Ndarawati. Yo pancen mengkono. Lah, kalodhangan iki tak gunake gandeng aku supaya ora ketemu karo kowe. Saiki sak pejagong karo kowe, aku tak takon karo kowe, kowe isih seneng dem-deman ora? Kakang Bure Srawa, apa? Aku wis suwe ninggalke tata cara sing kaya mengkono lan pekareman sing kaya mengkono. Aku wis suwe ora nate umben-umbenan waragang. Wah, sok suci kowe. Wis sok dadi wong apik kowe mben ora kelingan jaman nom-nomane kowe srawung karo aku, anggere ketemu mesti urunan tuku anggur. Aku saiki kowe muni wis ninggalke pekareman kaya ngono. Bel. Ki, opo? Gandeng wis pirang-pirang taun ora ketemu karo aku, saiki ayo kangen-kangenan. Kangen-kangenan piye? Aku nggawa sak botol. Ayo dumpe nang kene. Aku wis ora ngombe. Kowe ora saleman to. Iki. Iki sing botol cilik sik nggo anget-anget sik. Aku wis ora ngombe. Kowe ora sah gaya kowe. Ayo wis, nek kowe gak miwiti aku sing miwiti wis. Aku sing miwiti. Ora sah kuwatir. Wah. Wis, engko aku separo, kowe separo ya. Ya iki engko kangen-kangenan bae kowe karo aku. Aku wis ora ngombe. Kuwi dadi laranganing agama. Wah, bel gedes. Sesuk nek temekaning pati aku bakal nyaurana ing kanane. Kanane alamate ngendi? Mbok rasa sok aing-aing ki. Yo,
aku dhisik. Sithik wae nggo anget-anget. Yo, yo sithik wae. Ayo kowe nglegani kadang tuwa. Ora kaya ngono yo sithik wae. Ayo dicekel botole. Yo, tak ombeke apa piye? Ora usah, aku wis ora. Ayo to. Yo. Sithik wae ning iki wae cukup ora tambah. Yo, tenan. Wah, isih kaya mbiyen kowe. Wah, gleleng tenan. Wah, ora owah kene. Yo. Ayo, wis isih ora kuwi. Isih sithik yo antekke. Wah, kowe iki yo rada jokoh ndak tontekke. Oh, wis. Buang botole. Aku isih nggawa sijine sing botol dawa. Wis. Iki minggu srana nggonku nuruti sarta aja gawe gelaning kadang tuwa. Iki isine mung sithik kok. Ora apa-apa. Glo. Wis. Wah, iki. Tulisane kadar alkohol 80%. Kowe nambani gudik mari sak kali. Ayo tak buka yo. Ojo rasa. Ayo to. Yo tak bukae. Wah. Ah. Ha. Ha. Ngopo panas. Wah nyegrak neng telak. Ayo gawes. Ki ayo to. Wis Kakang Burislawa. Ayo. Wis Kakang Burislawa ki. Aja gawe glaning atiku lho. Ora seng gagaya lewa aja dhewe. Mandel ora. Kowe omonganmu wis gelayaran kaya gelayaran ndasmu. Aku ora mendem iki. Aku ora mabuk. Namung perkara botol semene aku ning kasatriyan iki nek ngenteke sakrat-sakrat ngene aku durung krasa. Ayo to be. Aku wis ora ngombe. Oh, cah jire kowe. Kowe iki cah jire. Awakmu cilik jire. Ora gelem ngentekke. Ayo apa dile. Kowe cah jire, cah klitik nek jare ngono. Ora ana papane mengkondange tok. Sediake Senopati Ndarawati. Dik doyo. Wis ora dik doyo blas. Jang ngombe ra wani dik doyo ngono apa? Kondangi kono apa aku tak tahu. Ayo dobe. Aku nawe dobe terus nyetel kaset gubuk asmoro. Yang suget karo aku. Ayo dobe yuk. Ayo toh. Ojo tau naiki wong jile lho. Ojo tau naiki wong kue wong urawani. Urawani gete. Ayo. Kake. Ngombe ya, okay. Sithik wae. Wah, Senopati Ndarawati wong cilik. Senopati Ndarawati wong lur saudan telu saurupan. Ora wani getih. Ngopo tekan kene gedangkrang ning dhuwur kreta? Dicaombe-ombe karo turure tuwa wae. Ora gelem njur. Kowe iki ngopo nek ora aji godhong catiake? Wah! Kuku karepe dhewe. Ora ngerti mabres kepro botol sirako. Kowe ngepluk botol siraku iki salir perkara. Wis tak utahke wis rada enteng dasku ayo. Kowe apa aku sing mati nang kene Setyaki. Thank you.
kaki? Wonten dawuh. Lah kok bleduk mangampak-ampak lebur kasabuting angin? Tak kira piranganing para wadyabala. Kawula ngestina ingkang sih padha wedi karo wujudanipun Kakang. Ning barang dak titip priksa jebul si Adi. Iki mau kok katone perang tanding. Kasinggihan. Lho, mungsuhmu sapa? Kakang Burisrawa. Lah kok dadi kowe ninggal Krita Jaladara, mbok tinggal gelut karo Burisrawa? Ih, kula dipun warai. Kowe Prabu kula badhe cumadung dawuh. Cumadung dawuh bab apa? Kabar kawusananipun. Anggen Sengandika dipun utus dening para Pandhawa menawa dados buta pengawakaning Pandhawa. Kula nyuwun pawarta Bratayuda kados pundi? Setyaki, wonten dawuh. Kowe tak kandhani ya. Wis ora kurang-kurang nggonipun Kakang Budi Daya ngrimuk marang penggalih Yayi Prabu Duryudana. Nanging tinemune Yayi Prabu Duryudana kuwi suwijining nalindra ingkang wangkot, wangkal, ora kena didandani. Tegese Yayi Duryudana cukeng ngukuhi negara Ngastina lan Indraprasta sak jajane. Mongko Pandhawa adreng. Wis ora bakal iso diselaki meneh. Bratayuda dadi Setyaki. Bratayuda dados. Iya. Menawa kula dipun kepahangaken nyuwun dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu. Kowe arep njaluk apa? Benjang kula saged kapatah dados senopati. Terus menawi kula sampun dados senopati, mangsa kula sampun ngantos tiyang sanes. Sapa sing mbok ancam dadi mungsuhmu? Kakang Burisrawa. Boten lega raos sing manah kula menawi boten nuntasaken Kakang Burisrawa, Koko Prabu. Kresna sinayeng manggelung mintonaken. Mintonaken dhewe kramanira. Koko Prabu kok mesem menika. Sajaipun nyepelekaken aturipun Setyaki. Aku ora nyepelekke, ning kok kaya kowe iki pinter. Pinteripun? Kaya kowe wis weruh marang sapa tandingmu besok. Lho. Menapa Koko Prabu iki sampun ngertos? Setyaki, tandingmu sesuk ora bakal kliya. Ning kowe bakal mungsuh kakangmu Burisrawa. Estu menapa? Iya, tenang. Koko Prabu saged ngendika mekaten menika dasaripun mawi menapa? Nalika ingsun lakoni tapa nindraning Bali Makambang, niatku mung kepengin nitipriksa marang kahananing jantraning Bratayuda. Pun kakang entuk wujuding ya kuwi jitapsara, kuwi wujuding buku. Kuwi wujuding redha. Ing kono wis tulis dening Sang Hyang Jagat Grinata. Sopo besok ingin bakal minangka senopati, mungsuhe sopo, lan sing kalah sopo, sing menang sopo, aku wis ngerti. Ning kowe meneng wae lho. Nggih. Ora kena kandha-kandha. Nek ora adiku sing tak tresnani ora bakal tak kandhani. Matur nuwun. Lajeng benjang menawi Koko Prabu sampun ngertos sedayanipun menika, kula kaliyan Kakang Burisrawa menika kula saged menang menapa kalah. Nek tak kandhani saiki kowe ora gelo. Mboten. Tenang? Mboten. Ya wis esuk wae. Ah. Kowe ngopo kok ngono kuwi? Kaya wong gelo wae. Sesuk wae tak kandhani. Bosa menika. Wis to, ora usah ngeyel. Kabeh ana panguwasanipun Kakang. Bareng Paduka lajeng salajengipun Setyaki wonten dawuh. Yai Prabu Darmakusuma paring dawuh kalanipun Kakang. Supaya kondur kusuka negara Ngastina aja lali mampir ning panggombakan nganganti Kanjeng Bibi Kunti. Ingkang wiwit diutus sarta minangka dutaning para Pandhawa minglar saka negara Ngastina ora kersa kundur marang negara Wirata. Mriki mistaken dawuh. Manjing wahananing Rata disengkrek laku ning jaran prapta ning panggombakan sewawi Koko Prabu kula ndherekaken. Ayo Dimas Resniwira. Nuwun sewu. Kiraka Penemban Sarawu Paduka Kakang Penemban Sagutra ingkang rayipun Janadi ngaturaken pasedahan panakrami Kakang Penemban. Ong Mastu Nomo Sidam Sekaring Bawono Langgeng Yayi Janadiya Nering Sambi Kolo Praptaku Oranelan Swiji Opo Mugi Kaske Cak Nanggen Jengan Diko Lenggah Kiroko Penemban Yaya Wesura Korang Kepenak Gonku Prapto Noeng Pertapan Sonyo Lembe Kini Janadi Yomong Kaget Kang Dadi Penggalihku bareng aku prapta ana ing pecrabakan pertapan ana ing saka rembing kang adat saben pendak-pendak pun kakang prapta ana ing pertapan akeh para cantrik manguyu jejanggan indung-indung ulu guntung ingkang padha mangarsa marang ngersaning Yayi Resi Janadi
nanging ora kaya dina iki lah kok katon sepo sepi sepen. Malah nggonmu lenggah ana ing pecrabakan mung diadep dening anakmu si Rawan. Iki eneng apa Yayi Resi? Yen to pancen pun Kakang dikeparengake midhangetake mara gage dawuh marang pun Kakang paringa dawuh. Aku ingin bakal nganglungake jonggo nilingake karno mastuti dawuh pengendikaning Yayi Resi Janadi. Kakang Penemban, Yayi Resi piye? Sampun pinten-pinten dinten menika pengangen-angen kula wangsul dhateng lelampahan ingkang sampun kelampah. Pinten-pinten warsa ingkang sampun kelampah. Nalika semanten kula ngemuti bilih sampun titiwanci kedah nyawisaken cadhong dahar dumateng Prabu Boko Nalindra ing Eka Cakra ingkang sampun sit pejah. Bingung raos sing manahipun ingkang rayi duk nalika semanten dumadakan wonten rawuhipun satunggiling putri ingkang nami Dewi Kunti kalian Pandhawa gangsal cacahipun ingkang ambiyantu dhateng ingkang rayipun Janadi. Wekasan atmajanipun Dewi Kunti ingkang ngangka kalih ingkang nami Raden Bratasena kepareng purun kinarya lintu dados cadhong dhaharipun Prabu Boko. Inggih srana anggen kula nyaosaken cadhong dhaharipun Prabu Boko wujudipun Raden Bratasena dadi sarana Prabu Boko pejah mengsah Raden Bratasena. Nalika semanten kula sampun kelajeng matur dhateng ngersanipun Dewi Kunti miwah putra putranipun sedaya inggih menika para Pandhawa. Bilih benjang menawi para Pandhawa gadah damel kula ingkang sagah notohaken jiwa raganipun Resi Janadi kinarya tabuh tawuring perang para Pandhawa anggenipun sakmangke badhe nglampahi Bratayuda Jaya Binangun. Mongko miturut pangandikaning para Jawata menawi to para Pandhawa saged pados tiyang utawi jalma limrah ingkang kesdu sarta lahir batin ikhlas kinarya tabuh tawuring perang madaning Bratayuda menika dados sarana kemenanganing para Pandhawa. Kakang Resi, tumunten manah kula wangsul dhateng lampahan ingkang sampun kepengker. Gesang kula sampun tinambak dening Dewi Kunti lan para Pandhawa. Upami mboten wonten pambiyantunipun Raden Bratasena duk nalika semanten, kula kinten mboten ketang kula menapa anak kula pun rawan sampun pejah pinten-pinten warsa ingkang sampun kepengker. Nanging awit saking pambiyantunipun para Pandhawa saengga dinten sakmangke kula warga ing Soko rembe mriki tasih katingal jangkep. Mila pangraos kula kadidene keputangan budi. Tumunten sakmangke kula gadah niat menapa ing sampun kula aturaken dening Dewi Kunti lan saat majanipun sedaya dinten sakmangke badhe kula lunasi Kakang Penemban Sagutra. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone. Ladalah Yayi Resi Janadi jebul apa ingkang rinantam jroning penggalihing pun Kakang tanpa beda kelawan ingkang mbok lakoni. Aku uga ngelingi duk nalika aku durung ngatut kelawan ya kuwi garwaku Yayi Endang Ratri wis mataun-taun gongku urip kelawan garwaku ewadene garwaku ora gelem ngladeni sak tataning priya lan wanita tegese ora gelem ngladeni marang pun Kakang carane wong bebojoan ora gelem nampa sih tresnaning pun Kakang. Tumuli awit saka pambiyantuning Raden Permadi ya uga klebu putraning Dewi Kunti wekasan inggo seprene aku iso runtut atut sih sinian kelawan garwaku Yayi Endang Ratri. Nalika semono aku uga wis matur marang ngersaning Dewi Kunti yen to besok yen to Pandhawa bakal duwe gawe gedhe ingkang sinebut Bratayuda. Resi Sagutra sago dadi tabuk tawuring abrang. Mula kang sangka kuwi Yayi Resi. Yayi Resi Janadi apa kang genebeng ana ing penggaling Yayi Resi wis jumbuh lan wis matuk kalan penggaling pun Kakang. Apa kira-kira si Adi wis samapta ing dadi sawiga ing diri bakal ngaturake jiwa ragane awake dhewe marang ngersaning para Pandhawa upama ta wis madhep mantep. Besok ngenteni apa? Ayo Yayi tak derekake sowan ana ing negara Wirata
masrahake jiwa raga marang para Pandhawa kinarya tabuk tawur kemenangan ing para Pandhawa nune bakal ngadani perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun Yayi Resi Janati. Bambang Arawan, lah kok dadi malah kowe banjur ngangsek nggon musuhan ana ing ngersaning wong tuwa, katon kembeng-kembeng ana ing pojoking netramu. Yen to mbok kedhepake bakal ndalewer wujuding luh tegese kowe nangis. Apa sing mbok tangisi nggir cah Bagus bapa? Anggen kula suwita dhateng ngersanipun bapa, tuwin kula ginula wentah ngantos semanten agengipun. Menika anggih saking panggulawentah paduka bapa Resi Janati. Kula ugi tumuli kemutan dhateng menapa ing sampun paduka cariyosaken. Bapa jebul sareng kula manah-manah sareng kula petang mawi nalaring keng ganep. Kula gelar tuwin kula gulung ing keputangan budi kalian para Pandhawa menika mboten namung bapa Resi Janati nanging klebet Bambang Rawan ugi keputangan budi kalian para Pandhawa. Krono Pandhawa ingkang sabet milu jengaken dateng sugeng paduka bapa Resi Janati. Mila kepareng boten kepareng dinten sak mangke bapa menemban mugia suka lelaning penggali paduka bapa Resi Janati. Kula ugi boten badhe kantun. Kula badhe nderek pasrah jiwa raga dateng para Pandhawa kinarya tabuk tawuring peperanganing para Pandhawa mbinjang bapa penemban. Rawan, kowe iki bocah kowe isih enom ya nggir, yen pun bapa iki wis kladuk yuswa, aku wis tuwa. Mongko wong urip ana ing alam padhang ngono yen to wis ngancik tataraning tembung tuwa mono, apa ingkang dinteni kejaba amung tekaning pati. Besok ngenteni apa, saiki ngenteni apa? Malah luwih mulya patining Resi Janati wong atuamu yen to ndak pasrahke kinarya nglunasi utangku nalika urip ana ing alam padhang. Ngerti ya ya nggir? Yen to ngantipun bapa tekaning pati mongko durung isa lunas utangku nggon urip ana ing alam padhang, sayekti gonku bakal ngambah kaswargan, mesti bakal angel nggonipun bapa nggayuh. Nang yen to utangku wis bisa lunas, tegese aku wis bisa netepi marang sumpahku marang para Pandhawa, bakal mengo lawang ing kaswargan tumrap bapakmu. Bapakmu mati kowe ora kok kepengin ninggal kelawan anak lanang nanging pengin gayuh urip ingkang luwih mulya tinimbang urip ana ing jagat. Mila ingkang saking menika kula mboten saged kantun bapa menemban. Kula tetep badhe nderek paduka. Dasarmu apa kowe karep melu karo wong tuamu? Krana sampun mboten wonten ginanipun. Kula gesang wonten ing alam padhang menawi mboten sumanding kaliyan paduka bapa Resi Janati. Langkung-langkung paduka paring dawuh. Bila ingkang keputangan budi menika kula warga suka Rembi, tekesipun kula ugi nderek keputangan budi. Nadyan nalika semanten kula tasih alit, kula capet-capet tasih kemutan lampan menika. Nalika semanten kula dereng saged ngulir budi ngasah kadiwasan. Nanging ceceping batosipun Bambang Rawan. Tanpa beda kaliyan penggali paduka. Sampun gumana musik wonten ing manahipun Bambang Rawan binjang kula ugi sagah dados tabuk tawuring keperanganing para Pandhawa menawi napaki perang ageng Bratayuda bapa Resi Janati. Bambang Rawan syukur nger, syukur yen to kowe duwe niat ingkang kaya mengkono. Ya senadyan sak temene ginadang-gadang ana ing penggali ing wong tuamu, bisa kowe nyambung sejarah ing wong tuwa. Nanging tekad lan niat ing mengkono mau uga ora ala, tegese bakal njunjung marang derajat ing wong tuwa. Yen to pancen wis ikhlas lahir lan batinmu, Rawan, ayo dina iki budal lumarap ning negara Wirata pasrah kelawan para Pandhawa. Minangka dadi tabuk tawuring ngaprang para Pandhawa ngri bakal napaki perang gedhe Bratayuda. Kakang Resi Sabutra ana dawuh mapa Yayi Janati? Menawi dipun keparengaken anak kula ugi badhe nderek. Yen to wis dadi niate anakmu sarta wis diparingi palilah saka Yayi Janati, kala apa yen to dadi ganeping
tabuk tawuring para Pandhawa nggone bakal napaki Bratayuda Ayungkir budhal dina iki. Swawi bapa kula dherekaken. Kakang Resi Sagutra monggo bidhal dinten menika. Ayo gayuh kamukswan sejati sarana para Pandhawa ingkang dadi lantaran prapteng negara Wirata Yai Resi Janati. Batobat. Anakku nggih, anakku wong gagah, anakku wong jentara. Bathara Kala. Ana dawuhmu apa, Biyung? Miji karo anakmu Bathara Kala. Lan kabeh wae para prajurit-prajineman berkasaan jim setan mriprayangane lilu banas pating klengklek balung atandak wadya bala dandang mangore. Wonten dawuh Sang Pandya Bedhari. Wonten dawuh Pandya Bedhari. Wonten dawuh Pandya Bedhari. Wonten dawuh Pandya Bedhari. Nenengi malan ingat nyawa Pandya Bedhari. Mi nandeng minyawani pun mau nyuk bolok pengajaan. Orang tak wiji mbokos wiji. Nye, lanjeng. Kowe tak kandani yo Kala. Yo. Yen ta wektu dina iku wis bakal tumapak perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Perang ing antaraning Kurawa lan Pandhawa. Mengko dina samengko ora suwe meneh bakal ana banjir getih ingkang dumadi ana ing Tegal Kurukasetra. Iki dadi kabar sing apik sing becik tumaping para berkasaan tumaping para jin setan. Bakal duwe pangan sing nganti turah-turah. Ya kuwi bangkoning para Sata Kurawa. Lan bangkening para senopati, senopati sing belani marang para Kurawa kuwi dadi panganing para jin setan baju barat. Oh, ora dalah. Yen ngono aku bakal warek selawase urip. Oh, ora dalah. Oh. Menika kabar ingkang sanget damel remen Pandya Bedhari. Wahaha. Dadosaken bapa raos sing manahipun iki kabdi. Dadosaken remen raos sing manah kula Pandya Bedhari. Dadosaken remen raos sing manah kula Pandya Bedhari. Nanyaken mungah ingkang tanpa mepindhan. Mboten murung mangke para Kurawa menawi sampun tekaning mati tumuli tatut panganipun para jengetan priprayangan. Banding raos saken nyeker ngombe getih lan tumuk manganakipun para Sata Kurawa. Iya pancen mengkono. Lan Kala kowe tak kandhani. Yo. Wektu dina iki aku nampa pesambating Duryudana. Yen tak kowe karo aku kudu mbantu marang para Kurawa. Sartane dina samengko nggih mangsa nglakwanci. Tegese piye? Ora sakantene timapaing perang gedhe. Kowe nderekke laku jantraning ibumu Pandya Bathari Durga nyaketi negara Wirata. Gawe pantining para Pandhawa sakdurunge Pandhawa napaki perang gedhe Bratayuda. Oh, ora dalah. Ya to yen pancen kaya mengkono aku mengestu padha dawing Pandya Bathari Durga, ya Kanjeng Permoni. Budhale kowe karo aku besok apa? Ora ketang sambung ngobrol celing ta mangkat to dina iki Jaramaya ketapno para wadya bala nyaketi laladan Tegal Kurukasetra. Nggih, ngestaken dawuh. Hayo, Ibu Bathari tak derekake. Ayo Kala ngamban dirgantara budhal karo ibumu Pandya Bathari Durga. Iya, Kanjeng Ibu.
kasat kaya ngenteni sileming palwa gabus kumambang ing Sela Kresna. Nalika punibu praptana ing negara Ngastina minangka dadi duta pengawakaning Pandhawa sayekti kanana ing kendhak pindeng kejaba amung kowe Karna anakku. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra, kula nyuwun pangapunten ingkang sakalangkung kathah Kanjeng Ibu. Miwit kula lineraken wonten marcapada dening Kanjeng Ibu Kunti, kula dereng nate ngaturaken bekti dhateng sawijining putri ingkang sampun anggembol dhateng ingkang putra pun Karna nembe sak menika. Wonten kalodhangan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngersa paduka Kanjeng Ibu Kunti tali broto. Tak tompo Basu Karna anakku. Ora liwat pangestuning pun ibu tanpa nono inggih sangat anggen kalau dadosaken jimat paripik. Waktu dina iki gandeng wis katon sarta wis kaleksanan nggone pun ibu kepengin adu arep kelawan sira kula Basu Karna. Sayekti kaya ngapa to rasaning swijining ibu ingkang metung bakal lumadi perang gedhe kang aran Bratayuda Jaya Binangun. Karna mula gandheng samengko sira kula atmajaku wis prapta ning ngarsaning pun ibu marata gage supaya lega atining wong tuwa. Sira atmajaku kula Basu Karna pun ibu barak bakal nyuwun priksa pun ibu bakal takon kelawan sira kulup. Babakan menapa? Ora liya besok tumapak ing perang gedhe Bratayuda. Karna anakku melu sapa ngger mara gage prasaja kelawan aku Karna. Malah-malah menapa? Menapa sekinten pandanganipun Kanjeng Ibu menika wigati? Anggen paduka paring dawuh supados rikenggan menika kula kedah munjuk atur ingkang putra Basu Karna benjang labuh dhateng sinten. Mestine wae wigati dasaripun yen to sira kula mbelani marang Duryudana lan Kurawane. Sayekti sira kula Basu Karna bakal mentolo mateni kelawan adi-adimu Pandhawa. Jernyatane kaya adi-adimu kabeh. Nun sewu. Samenika sareng paduka Kanjeng Ibu paring dawuh mekaten, Pandhawa menika kadang kula. Lelampahanipun ingkang sakmangke dadosipun kados mekaten menika kula nyuwun pangapunten menika lepatipun sinten? Menika lepatipun sinten? Menawi Kanjeng Ibu dok nalika semanten menika mboten ambucal dhateng ing putrapun Karna, kula kinten lelampahan ingkang lumados wonten ing alam padang menika mboten kados mekaten kelampahanipun. Tertentu kula saged srawung kan kadang-kadang kula para Pandhawa nanging manipun Basu Karna wit brol saking guwa garbanipun Kanjeng Ibu kakendhangaken wonten ing Bengawan Gangga. Satemah kula kedah pisah kan kadang-kadang kula para Pandhawa. Tumunten kula dipun muktekaken dening kadang kula pun Nyai Duryudana. Sakmenika kula badhe nyuwun mriksa. Lelampahan ingkang mritipun kados mekaten menika kula nyuwun sewu tok sumbering perkawis menika saking Karna menapa saking paduka Kanjeng Ibu. Karna pancen bener kuwi kabeh luputing pun ibu. Nanging sira aja matur kaya mengkono. Jernyatane sira anakku Basu Karna ora ngerti marang pepeteng kang dumadi ning Praja Mandura. Nganti pun ibu kudu mentolo ngendhangake kelawan sira kulup atmajaku Basu Karna. Nanging pun ibu mung kepengin midhangetake ature anakku Karna marang ibumu Dewi Kunti ngger supaya lega atining wong tuwa. Besok Bratayuda sira kulup melu menyang endi Karna? Nyuwun pangapunten menawi Kanjeng Ibu mboten paring dawuh lan mboten saged paring pangandikan dhateng ing putra pun Basu Karna, kula ingkang badhe matur ngersa paduka Kanjeng Ibu. Kula ingkang badhe matur ngersa paduka Kanjeng Ibu. Nun sewu Ibu. Menawi Kanjeng Ibu maring dawuh Karna sesok kowe Bratayuda melu ngendi? Blakotang terus terang mboten badhe kula tutup-tutupi. Nun sewu. Benjang Bratayuda menika kula mboten saged kempal kan kadang-kadang kula para Pandhawa. Sampun katetepaken wonten jiwanipun Basu Karna, kula badhe mbelani dhateng Yai Prabu Duryudana.
nyeno patining para soto Kurawa mangrurah mengsah kadang-kadang kula piyambak para Pandhawa Kanjeng Ibu. Dewa Arkudara Arjuna lan kowe kembar kaya ngene iki rasaning pun ibu abot-abote sewijining ibu nganti kemenangan muju ning Bratayuda wae tak jaluk-jalukke karo dulurmu tuwa nanging tinemune wangkot dulurmu tuwa ya kuwi anak Basukarna mesti tetepake bakal milaning para soto Kurawa. Unta Dewa Arkudara Janaka kembar matimu besok bakal saka tanganing sedulurmu dhewe ya kuwi anakku Karna Pandhawa. Sewu. Sampun ngantos namung semanten penggalipun Kanjeng Ibu. Anggenipun angun ceki dhateng aturipun ingkang putra pun Karna. Lire piye? Mula gage matura marang ibumu, Ibu. Anggen kula tansah gegeki, kula menika benjang Bratayuda nderek pundi sampun laturaken kula Bratayuda menika nyenopateni dhateng kadang-kadang kula para Kurawa. Menika menawi dipun onceki dhateng tembungipun Karna, menika ateges anggen kula ngetinggalaken tresna kula dhateng para kadang-kadang kula para Pandhawa. Ibu. Yayi Duryudana menika mboten badhe wantun mangsah wonten ing peperangan menawi mboten saking pangajakipun Basukarna. Mila pendhak dinten kula tansah ngajak-ajak Yayi Prabu Duryudana menika supados mantun majeng wonten ing Bratayuda pamrih kula. Angkara murkanipun Yayi Prabu Duryudana menika mboten saged sirna menawi mboten sareng kaning ingkang anyandang tegesipun. Angkara murkanipun Yayi Prabu Duryudana menika mboten badhe ical menawi mboten sareng kalian kenganyandang. Anggen kula badhe ngetingaken tresna kula dhateng para kadang-kadang kula para Pandhawa menika mugi Kanjeng Ibu dados paseksen. Benjang Bratayuda menika ingkang pejah sanes Pandhawa nanging Karna ingkang kedah tombok jiwa raga kula kangge kemenanganipun para Pandhawa Kanjeng Ibu. Wonten menapa, Bibi? Anakku nggir sinuwun Prabu Ndarawati. Sawetara kadang mung ngawongga sowan ngaturke bekti kelawan bibimu. Nenging tinemune wangkot penggali adimu ing ngawongga besok Bratayuda anakku Karna tetembelani marang para Kurawa inggih kula sampun martos lan samangke sampun ngantosan dadosaken getun penggali paduka Kanjeng Bibi nampi pitungkasipun para kadang-kadang kula para Pandhawa monggo to sakmenika penggali ingkang langkung sekeca kemawon kula kinten panjenenganipun Kanjeng Bibi sampun sawet awis nilar dhateng negari Wirata monggo Bibi kula dherekaken kondur wonten negari Wirata dipun antu-antu dhateng para putra paduka Pandhawa. Sinuwun Ndarawati Kaki Prabu Ayu yen to pancen mengkono. Wene ana wektu aku tak pamit kelawan adiku ya kuwi Yayi Yama Widura babakan perkawis paman Yama Widura sampun ngantos Kanjeng Bibi mangke ndedawa wekdal. Swami kula dherekaken kundur wonten negari Wirata. Iya nggih ayo tak tutke nggih Kaki Prabu Ndarawati. Ya jagat Dewa Bathara. Ya jagat pangestu ngoro. Putu. Persasat kaya kenteri siliming palwo gabusku mambanging sila kresna. Sila putu nalika dinuto dining putu putuku Pandhawa. Supaya njabel negara Ngastina. Ora kita ngamung sak sigar semongko lan kindra prasta sak jajane. Mula to gage putu Prabu Ndarawati matur marang Eyangmu ing Wirata. Munggo kepiye kabul kawusanane. Koko Prabu sampun boten saronto ing manah
Daya-daya kula ngawuni ngani kados pundi pawartosipun. Anggen paduka sampun dumugi wonten ing Praja Ngastina. Kresna kakangku kagi paringa pangandikan. Koko Prabu, kula nyuwun dawuh pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu. Iye, Kanjeng Yang. Yai Prabu Darma Kusuma Werkudara apa dene Janaka? Nun mampunten. Sawetawis kula sampun mrapta wonten negari Ngastina. Menapa ing Kanjeng Yang dawuhaken sedaya sampun laturaken kejawi saking menika kula ugi sampun ngaturaken wujudipun nawala perjanjian. Anggenipun para Pandhawa sampun kelampah nglampahi paukuman 13 warsa laminipun panjenengan mangke Yai Prabu Ngastina Yai Prabu Duryudana anggenipun wangkot angekahi negari Ngastina sak jajanipun. Samangke sampun boten saged dipun selaki malih. Dinten sak mangke Yai Prabu Duryudana cukeng anggenipun kai negari Ngastina. Mongko Pandhawa adreng ateges kodrating jagat sampun boten sagedipun busak malih. Bratayuda dados Kanjeng Eyang. Sorating pandam sumulo hamadangi truning pasarean ngenangi matono katon katon remu-remu kalingan ngrengeng sang dia manah hengkung sumungkem kuling bila jagat diwa batul ya tujuan pancen kaya mengkono pancen wis diniati dening putuku Ngastina ndak jaluk Pandhawa Jokendo rasane ayo dina samengko dadya pamecut gane bakal bingkas angkara murka inggih Kanjeng Eyang namung semanten kula badhe munjuk atur samangke badhe tumampahing perang ageng menika Pandhawa kedah saged madosaken wujudipun tabuk tawuring aprang. Lho, tabuk tawuring aprang iki tegese piye? Kinarya srana kemenanganing para Pandhawa kedah wonten satunggiling jalma wantah tegesipun titah wantah titahing Ubathara. Enging kelasaken pejah gesangipun kinarya tombok dateng para Pandhawa Kanjeng Eyang. Lho, lah terus sapa sing saguh dadi tabuk tawuring aprang Kresna? Grembek marwa sing sang katriku mulung mangrempak ing wadya wiladan ana wujuding brahmana loro cacahe ingkang munggah ana ing stinggil negara Wirata iki sapa nuwun pangapunten sinuwun menawi paduka ndangu kaliyan kula kula pun resi Janadi menika kadang kula sepuh inggih kula pun resi Sagutra wonten ingkang wonten wingking menika anak kula pun Bambang Arawan. Apa wigatine teko kowe sowan mongko tanpa timbalan? Kula menika saking pertapan Soko Rembe. Tebih purukipun saking negari Wirata. Sinuwun ngemuti. Anggen kula gesang menika sampun keputangan budi kalian para pundhen kula Pandhawa duk nalika. Pepundhen kula Pandhawa mesanggrah wonten ing pertapan Soko Rembe saged amunah satru murka inggih menika pun Prabu Boko. Nalika semanten gesangipun ing abdipun Resi Janadi sak kulawarga dipun wilujengaken dening para Pandhawa tanipun Raden Werkudara. Mila dinten sak mangke kinarya srana nglunasi dhateng piutang kula, jiwa raga kula kula pasraken dhateng para Pandhawa kinarya tabuk tawuring aprang. Anggenipun para Pandhawa badhe nglampahi perang ageng Bratayuda diwaji. Welatal. Resi Janadi ya, lah Resi Sagutra. Tan marabeda kados aturipun rayi kula pun Janadi kula rumiyin nate nggadahi semah naminipun pun nendang ratri wiwit kula daup kalian semah kula mboten nate atut runtut nanging saking pangreka dayanipun Raden Permadi duk nalika semanten wekasan anggen kula mangun bebaran kalian semah kula saged atut runtut sih siniat mila lajeng kula ngupata benjang menawi para Pandhawa gadah damel tumapaing perang ageng Bratayuda kula sagah
kenaryo tabuk tawuri ngaprang kenaryo kamenanganing para Pandhawa Sinuwun Wirata welata. Jagat Dewa Bathara Punta Dewa kula wonten paring ngadhawuh Kanjeng Hyang ora usah dadak ketayalan Pandhawa golek menungsa sing saguh lahir batin dadi tumbal wadal bakal tumapaing perang gedhe iki Resi Janati Resi Sagutra lan Bambang Rawan saguh nyorohake pati uripe kinarya nyaurutan budi lan para Pandhawa duk nalika dibelani dening para Pandhawa inggih namung derek kersa maduka Kanjeng Hyang Kaki Prabu Ndarawati iya Resi Janati Resi Sagutra Bambang Rawan yen to pancen wis madhep mantep rasamu kinarya tabuk tawuring para Pandhawa dina samengko Pandhawa nampa ya mung papane ora ana negara Wirata nanging kudu ana syarat sranane kepareng paduka kula kantun derek Arjuna kula nem paring adaw mesine siap wis tanggap Resi Janati Resi Sagutra Bambang Rawan ayo tak kanthi mapan meneng alun-alun negara ing Wirata Wirata Nata Ngamarta Sang Prabu Darmakusuma sesarengan lenggah wonten ing pepanggungan nalika semanten Nata Ndarawati anyaketi Resi Janati wiwah Resi Sagutra Bambang Rawan sigra nyaketi genining patunon wujuding hakne ingkang mangalat-alat ki arya srana tabuk tawuring para Pandhawa datan wigih ringa-ringa Sang Resi Janati wiwah Resi Sagutra Bambang Rawan ing ngemus ngrasuk busana sarwa seta sigra cemplung telenging hakne ngemalat-alat seda Sang Resi Janati Resi Sagutra Bambang Rawan kinarya tumbal kemenanganing para Pandhawa mapan ning dring Bratayuda jaya binangun Astina Maha Prabu Duryudana lan ngandika duharining sun Werkudara ing pamanen tenapa tembang rawat-rawat bineta mbok bakul sinambi wara Pandhawa sampun samapta ing gati sawiga ing diri malah sampun nglampahi syarat srananipun anggenipun badhe napaki perang ageng syarat sranane wong ajeng nglakoni Bratayuda Para Pandhawa sampun pikantuk kurban tegesipun sampun pikantuk tumbal menawi mboten klentu ing pamireng wonten pandhita kalih tuwin atmajanipun ingkang sampun kepareng nyorohaken pejah gesangipun kinarya kemenanganing para Pandhawa mongko Kurawa dereng angsal tumbal kinarya napaki perang ageng Bratayuda inggih menika wujudipun menungso utawi kawula alit ingkang sagah kinarya tabuk tawur kemenanganing para Sata Kurawa sampeyan ora iso golek gunane nopo sampeyan dadi patihe Duryudana
Sarko. Apa? Kakang Tarko. Wewe seramayang, Bobi. Kudulmu melocot, Wira. Awak dhewe dadi tukang satang. Tukang lakoke prau ana ing pinggiring kali cing-cing guling iki. Ning wis watara dina iki kok ora ana wong nyabrang kali. Anggere renggunuk-renggunuk. Tak kira wong ngarep nyabrang kali bulming wong perlu. Iya. Ning ya awake dhewe kudu manut karo titahing Gusti lho, Kakang. Aja nganti terus tumindak sing ora prayoga. Rezeki wahyu jodoh pati kuwi ana ing panguwasaning sing gawe urip. Ya mbok menawa durung diwenehi rezeki ya Sarko. Iya Kakang Tarko. Sapa Dur? Wah, kere-kere. Tukang prau ora payu ayo. Rupane pucet-pucet. Wis cetha nek wong kere pucet wis. Wong uripa ya ora eneng gunane. Jenengmu sapa? Nami kula Tarko, menika adhi kula Sarko. Kowe tukang satang pinggir kali kene. Inggih Gusti Patih. Ngene, tak takoni kowe jujur karo aku. Inggih, keparengipun kowe rak butuh duit to. Mestinipun betah napa Gusti Patih badhe maringi. Neming duit kowe njaluk pirang miliar, omongo. Mesti tak wenehi. Ning aku njaluk ijol. Lho, ijolipun menapa? Prau kula menapa dos pundi? Menika namung wujudipun saking kayu tur nggih hawon. Ning nek panjenengan gelem numbas kula remen. Ora arep tak nggo ngopo. Kowe tak wenehi duit sing akeh ning kowe kudu ngiklasake pati uripmu. Lho. Tegesipun aku pati Ngastina lagi golek uang supaya gelem dadi tumbal tabuk tawuring peperangan Bratayuda sesuk nggone bakal dumadi. Kudu ana wong sing ikhlasake pati uripe dadi tabuk tawur kemenanganing Kurawa. Terus kowe tak nedhit wong siji 10 miliar ning tak pateni. Lah njuk ditenggo ngapa nggo guru ki apa piye? Nuwun sewu panjenengan menika. Nuwun sewu piyayi ning nek ngendika kok ora kepenak ning ati lho. Terus kula niku diparingi harta kata ning ora urung dipateni niku terus lek kula ajeng urip seneng pripun? Lho, dienggo anak bojomu. Dienggo anak bojomu men anak bojomu dadi wong sing sugih, anak bojomu ora kekurangan. Ning ya kuwi kudu tok totohke patimu dadi tabuk tawuring Kurawa. Oh, lah mboten saged Gusti Patih wong anak kula ijik cilik-cilik. Anak kula tasih alit-alit. Anak kula nggih isih cilik-cilik malah niki bojo kula meteng. Nek bojo kula meteng kula tinggal mati sing ajeng ngragati bojo kula sinten? Wang, wang. Terus tuh pateni wae. Sampun dipun pecahi Raden. Kowe iki mengkon modar ngono. Omahmu ngendi? Bojomu sing ngendi? Anakmu sing ngendi? Mengko dilagati karo Kurawa. Ning kowe saguh mati kanggo Kurawa. Kula mboten ikhlas. Kula mboten ikhlas. Upami kula saged dados tumbaling Kurawa, kula nglabuhi tiyang lepat. Kula mboten purun. Piye? Kula mboten purun. Ampun dipun pecahi. Ora modar ya tetep modar. Oh,
Samyang Sukmaning sang tukang satang nenggih Tarko lan Sarko nalika semanten ngumandang swaraning sang Tarko kabireng dening Rikana Patih Haryo Sengkuniwah Raden Dursasana. Raden, kula mboten ajeng trimah pejah kula dipun kaningaya. Benjang kula badhe males hukum wonten telenging perang Bratayuda Jaya Binangun, Raden. Man, piye? Wah. Pulon-pulon patene niku terus ujug-ujug enten mendung. Mendunge nyuwara, sesuk jarene ajeng males hukum. Kuwi swara demit. Kasato gugu. Wis ayo bali ning negara Ngastina matur anak Prabu Duryudana nek wis entuk tumbal. Gitok kula kok merinding arep masuk angin. Serasan dadak rewel. Nggih, nggih, yo yo, mangkat le. Aklarban dan moncar tinon ler ke konang surem sorot etan padang kasorlan pacaring purna mengge kono dasari mung sokatigo ing ong mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng waya ulun wisang geni kelawan waya ulun ontoseno ing ngabdiantrone ngarso ulun gir ono wigati opo kulub kaki menang. Ya piye? Mah yaning mangsa kala wis nekani. Titi mangsa wis nyaketi tumapak ing perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Mula aku sowan kersaning kaki wenang iki ming nyuwun pitudo. Nyuwun pitudo kersaning kaki wenang paring pitudo kelawan wisanggeni apa dening Kakang Antasena. Aku kuwi anak Janaka. Kakang Antasena kuwi anak bapa Werkudara. Mongko wong tuaku nedya bakal ngayai jejiban suci wujuding perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Kaki. Wis sak mesti lamun aku kuwi diputrakake dening Kanjeng Rama, kakangku ya dianak-anakake dening Bapa Werkudara. Dina samengko kelanono aku bakal mbelani marang para Pandhawa. Madeg Senopati mangrurah para Sata Kurawa. Kaki menang. Sanggeni ojo kesusu kita budal marang Tegal Kuru sabab wayaning durung tumapak Bratayuda Jaya Binangun awit isih ana lakon ing kudu kelakon. Lho. Lelakon ingkang kudu kelakon? Ya. Ngerti yo. Lamun peranganing senopati ingkang kangge bantu marang Duryudana sayekti akeh nanging ora ana ingkang bondo kalani. Kejaba mung dewaning panggudha pangrencana yaiku Bathari Durga lan Bathara Kala. Yen to nganti Bathari Durga lan Bathara Kala animbrung jroning peperangan mbelani marang Kurawa, ndak kira wong tuamu ora bakal bisa menang. Siji-sijining dalan ingkang kudu dilakoni ora ana ingkang keduga gawe patining Bathari Durga lan Bathara Kala kejaba mung sira sakloron. Nanging mangertiya lamun sawise sira mateni lan Bathari Durga lan mateni marang Bathara Kala. Midhangetna ya nggir, kita ora bakal bisa nyumurupi gemlaring Bratayuda. Awit kita ora diwenangake nderek Bratayuda. Kita kudu bali marang asal mula mulanira wisanggeni. Oh. Suram-suram iwang korok
yuswa kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu kumelku cemrah nyomaratane lah kok dadi aku ora dikeparengake nyumurupi Bratayuda yen to kita wani melu Bratayuda gedene nyumurupi Bratayuda ana kodrating jagat ingkang kudu linakonan dening Pandhawa. Apa kodrating jagat Pandhawa bakal kalah jroning Bratayuda? Lah terus aku kepiye nggonku bakal mbelani kan wong tuwa? Wis anggene. Bela kan wong tuwa kuwi ora mung kudu melu perang. Nanging srana ngiklasake jiwa raga kanggo kemenanganing Pandhawa. Sayekti iku wis dadi sarana nggonmu tresna lan bela kelawan wong tuwa. Mula kang sangka kuwi yen to kita manut marang Bathara Wenang, kita ulun paringi pakaryan mangrurah Satru Murka Bathari Durga lan Bathara Kala. Sawise kita bisa mateni Bathari Durga lan Bathara Kala, kita kudu bali ana ing Ndarandir Bawana sebab mboya ana ingkang bisa nyuwargake kelawan kita kejaba mung ulun pribadi Wisanggeni lan Antasena. Yo, yen to pancen ngono ngendikane Kaki Wenang aku ora bakal silak. Tur aku ora bakal wedi mati. Yen to pancen kodrating Wisanggeni nggone urip ing alam padhang, wis mung tekan semono tak lakoni kanthi lega-legawane atiku Kaki Wenang. Yo, semono wae aku Kaki Wenang. Waton pepundhenku Pandhawa kabeh jangkep ora ana ingkang jejer lan menang jroning Bratayuda. Aku saguh dadi tabuk tawur kemenanganing pepundhenku Pandhawa. Yen wis rampung pakaryanku mateni Bathari Durga lan Bathara Kala, aku karo adikku Wisanggeni bakal sowan ngersaning Kaki Asih Prana. Wisanggeni, ulun paringi daya kekuatan wujuding ya kuwi godo inten. Iki ing dadi sarana nggon kita bakal bisa nyirnake Bathara Kala lan Bathari Durga. Tak suwun Kaki Menang, moro Kaki tampanono nggih Wisanggeni. Tengening negara Wirata ing mengajap nyolong patine Pandhawa. Wah, ora pangling Wisanggeni. Dasar kepara nyata. Aku Wisanggeni kowe Bathara Kala. Ya, dasar para nyata. Ayo, endi Pandhawa? Durung nganti tumapak perang Bratayuda, Pandhawa kudu wis ngatang-atang dadi batang. Piye? Pandhawa kudu ngatang-atang dadi batang. Kaya aja mepalangi kareping Bathara Kala. Yen kowe wani memparangi karepe Bathara Kala tak sampurnake sisan mati dening Wisanggeni kowe. Ayo. Mungsa pusakaku godo inten ora njer babak depani lemah. Aja duntang Wisanggeni. Nek ora tak gawe reka daya ora bakal rampung perkara iki lan ora bakal iso gampang mateni Bathari Durga. Tak gawene reka daya legane atiku. Di cara mengkene Biung Durga ora ngerti sapa sejatine aku. Oh Biung, Biung Durga, Biung Durga aku tulungana Biung. Batu-batu Kala kowe kena ngapa Kala?
dadi kowe nggawa wujuding godho ingkang murup sak obor. Iki pusakaku. Arane godho inten. Batobat, obat arane godho inten. Yo. Lah ngopo? Ora dalah. Rekane nyolong laku patine Pandhawa. Lah kok dadi nang negara Wirata aku diajar karo wong pirang-pirang. Nganti mundur. Biung kowe ngamuk obat-obat, obat kowe semingkira, kowe semingkira tak ajari wong-wong Wirata. Tak ajari para Pandhawa, tak patenane para Pandhawa. Aja nganti mindu gawe pusakaku gawanen. Aku rasa datangku pusaka ora apa-apa. Pusaka iki bisa dadi srana, ora tedhas apa-apa. Ora tedhas wujuding gegaman apa wae. Mula sengkletna nang kembenmu kowe. Supaya yang diranjab gaman dening Pandhawa kowe ora tekaning pati. Batobat, obat, mengkono kala. Iya, Biung Durga. Tan Graita, Sang Pandhya Bathari Durga. Bilih sejatinipun nggih Bathara Kala singanipun Bambang Wisanggeni. Godha inten den lebetaken wonten ing kesemekanipun Pandhya Bathari Durga. Noyah nayuh Baskara titi mangsa kaya wis telas tulise Sang Permoni nalika semanten. Pejah Sang Bathari Durga kenging daya pangwasipun wujudipun godha inten drepapa depane lemah Sang Pandhya Bathari Durga wau. Kene, kene ngger kala kresna ning kesemekane kono ibu ya ngger. Seno piye wis tuntas kewajibane awake dhewe nggone didhawuhi dening Sang Asih Prana dadi srana patine Bathari Durga lan Bathara Kala. Yo aja nganti cidra, ayo sowan ngersaning Sang Hyang Pikulan padha wenang. Kowe karo aku ora bakal pisah selawase, Kang. Mukti yo bareng, mati yo padha, nggone padha tekaning mati. Yo ni tak ikhlaske jiwa ragaku ni. Purna Dharma kita bocah sakloron ingkang dugal kewarisan saya disamengko ora kinudrat bisa nyumurupi apa maneh bisa labuh kawan para Pandhawa. Nanging sejatine kita wis labuh gedhe itu marang wong atuwa kita srana gawe pati ning Bathari Durga lan Bathara Kala. Mula Kang Sangka iku titi mangsa kelungguhan iki wis wahyaning mangsa kala titi wanci wis nekani kaya wis rampung kewajiban kita urip ana ing alam padhang. Dadi srana tabuk tawur kemenanganing para Pandhawa. Wisanggeni Antasena mara sawangen netraning Sang Asih Prana. Oh. Pinandeng netraning Sang Hyang Padonang dening Risang Wisanggeni tuwin Bambang Antasena. Semanten ugi Sang Asih Prana sigra mandeng netraning satriya kekalih kalaning jagat gayaning para dewa. Kaya wis purna darmaning Raden Wisanggeni tuwin Bambang Antasena bali marang asal mula mulanira. Saya alit raganing Raden Wisanggeni tuwin Bambang Antasena amung kantun sak prica binubut. Saya mandher pamandenging Sang Hyang Padawenang. Lonronan ngambah dirgantara. Cah
cahya ingkang dumados saking Raden Wisanggenipun Bambang Antarsena. Padhang margine manjing alam kasih dan jati Puspurna darmaning satrio kekalih. Oh. Sinuwun Darawati. Dina samengko kaya wis madhep sangganing para Pandhawa, nggih. Kaya wis mantep atine adi-adiku Pandhawa ngene bakal napaki perang gedhe. Sesantinipun sampun ngantos dipun tilar. Sura Sudira jayaning Kang Rat suh brasta tekaping luwih Darmastuti, rahayu ingkang samya makarya, rahayu samya pinanggih. Kanthi napaki perang Bratayuda menika sapurnaning peperangan mugi-mugi mangke pinanggih ayem tentrem lan Pandhawa ingkang tansah jayeng bawana. Iya, Kakang Semar.